Oh mus kalolos wujuding sifat yandel sang kepada kakung dening Prameswari yen karo nasib tumuli kasih ngatakan wonten ing gedhong pusaka kecap sang temanten Saripit Yuswan ngabyanto kersanipun Sudarma saking temanten putri wis prapteng sasana kang tinuju pramila sang temanten Saripit yo angkung kepe pepangkone Rama lan Ibu sinartan matur mangkono Kanjeng Ibu Indri kang sowan Kanjeng Ibu ingkang sepisan Indri nyuwun pangapunten sedaya kalepatan dene Indri dereng saged atur piwales katur Ibu kalih bapak ananging Indri sampun pikantuk wahyu ing jojo menggih wahyu ing palakrama pramila ampa pangestu Ibu kalih bapak ingkang tansah kula suwun anak tunduk Cahayu Indriya muga slamet sakabehane pun mbangun omah-omah yen Cahayu yen cah bagus Kanjeng Rama Indri nyuwun pangastu nggih Bapak nggih anakku Cahayu Indri muga-muga apa kang sira sedya dadi apa kang sira esti Basuki Lestari yen ya mung bapak mung ngeling karo kowe ya nduk anakku Cahayu Indri gandeng kowe iki wis kawengku dening priya ateges wis duwe bojo enggono tembungmu wani kok teges wani ya ditata karo bojomu anjok marang dalan kang becik yen aja pisan-pisan kowe wani karo bojomu mundak kurang prayoga iki Kanjeng Rama Kanjeng Ibu yen yo wong kuwi mawon YouTube wah TikTok lan tak kudang-kudang ya Cahayu kuwi dadi daringan sing rapet aja dadi daringan sing borot sing gembe nasiti nggonmu ngecahke rejeki ya kawistara sang temanten Saripit Yuswan ngabyanto wonten kersane Sudarma saking temanten kakung lecah bagus Dimas aku memeleng karo kowe yen nggih candlonet bagus tak kudang-kudang kowe dadi imam kang becik tumraping keluargamu ya Le aja adik-adik tunggon musrawung yang masyarakat umum aja bendak-bendakake nggonmu srawung aja bendak-bendak kuwi sapa aja bendak-bendakake sugih miskin ning bondo ya Le aku titip anakku lanang yen Cahayu ganti kok astakaken dawuhipun Emadyaning sasana pahargyan pindhanipun kadya Basanta ingkang katawin Bima Basanta srengenge katawin kalingan Bima mendung kaya dene srengenge kalingan Mega mabet paribasan kaperbawan dening sang temanten kalih nggih sami nandhang urip jetingkin
ketlarung-larung genyo nandang ojek kingkin ing bangkit datang enoso pas ingkang ngapan wonten ing jaiting netra dawah ing pangkone Rama lawan ibu